Deres legene ngaren lajeng dipun saut dipun mangsa pun Bathara Kala. Menawi Adi Guru kirang dados kemarang klatune mriksani tutukipun temtu tasih wonten tabet-tabetipun Adi Guru. Menapa leres mekaten Kakang? Nggih dipun cubi kewala. Kula Bathara Kala ana wigati apa-apa Guru. Yen mengkono coba wengakno tutuk ira bakal ulun pirsani kewan apa kang mbok pangan kuwi mau nggih Bathara Kala. Oh iya nyopirsani apa-apa. Uta Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa sara manukta bawana bana marga samirana lan warayang nalika semana tutu ing Ewang Bathara Kala semenga pindha lawang guru sareng wis tinaliti dening Sang Hyang Guru. Kapalanata Sang Bathara Kala katemben kala momongso marang sipating jamanungsa katitik tasih wonten daging kang nyelilit wonten siyung ira Bathara Kala. Saking dukaning Sang Hyang Guru liling Sang Hyang Guru kagungan asta sekawan. Asta ingkang kalih werik maning Bathara Kala, asta ingkang kalih nyandak siyung kanan kelawan kiring. Sukuling guru jejak dadaning kala siyung kasempal sembarampal kapan apa-apa. Aduh. Surem kewan kala kingkin ler manguswa kang layon denyo ilang memanis watananira layong kumbal kucem ranyo maratani aduh Bapak Guru aku mbok sembah siyung padha karo ngilangi daya kekuatanku banjur aku lumpuh ora bisa nglawat piye Bapak aku nyuwun senjata pitu biswa kowe kaya aku nyuwun warasna Bapak aku ora ngrumangsani luput kok dadi mbok sembah sing kaya mengkene Bapak. Ait mengkono Bathara Kala jeneng kita iki wis nerak placak nerajang angger kumawani memangsa marang sipating jalma manungsa kuwi kepiye lho kuwi mau tak anggap kewan kuwi sak temene menungsa Bapak iya kuwi manungsa kang lagi nderes legene ngaring kok banjur mbok saut mbok mangsa dosa apa kang bakal mbok sandang aku ora nyengaja Bapak ora tak jarak tak kira kuwi mau kewan Bapak. Aku nyuwun pangapura aku warasna Bapa. Ya ya. Yen panjenengan iki ora rumangsani luput sak kita. Wene ya kuwi. Senjata pitulung sira bisa pulih waras kaya ngene. Saranduning badanmu bakal ndak wene tulisan kang mapan ning bathukmu tak paringi tulisan ya kuwi para waning dumadi. Dene cetakmu tak wene tulisan sastra cetak dadamu ya gondak wene tulisan ya kuwi sastra dada ya sastra berarti ya Rajah Kala Cakra lan gegermu ndak wene tulisan ya kuwi caraka balik lamun terus tak wene tulisan mesti bakal bisa waras kowe kaya ngene nggih Bathara oh ya Bapak.
Wah. Wah. Nyaksa korore kaki kenyole prapoto abang kaulakar mangmuh mungsu amin awan oh ya popo banget ngaturake kenging penuhun ingkang datan pepindhan bareng aku wis mbok wene tulisan ana ing saranduning badanku bisa waras pulih kaya nguni popo yo nggih Bathara Kala ngerti tulisan kuwi tak papanake ana sak jroning kulit sak jabaning daging ora sak dengah manungsa bisa nyumurpi lan bisa maca lho lah banjur kepiye maneh popo. Lah sing bisa ngerti tulisan iki sapa wae. Ora ana liya ya mung ana loro jagat kuwi ingkang siji Kang Rama kang bisa maca tulisan ana ing awakmu. Lan kaping pindhone ya kuwi sedulurmu kang tinemu tuwa. Kok mengkono kuwi apa ana werdine? Ya ngerti ya. Mularpa sira iku sekti mandraguna. Waskita lan Begdaya sing kaya ngapa sira aja nganti wani sepisan aja wani karo wong tuamu ping pindhone aja nganti wani karo sedulurmu tuwa. Wis sedulurmu tuwa kuwi besok minangka gantine wong tuamu ora ana. Oh iya. Mula eling-elingen besok yen ana wong kang bisa maca tulisan ana ing awakmu kuwi anggapen sedulurmu tuwa kowe kudu mbangun miturut sakreh perintahe Bathara Kala ya ora ngestokake dawuhmu Bopo. Saiki mengkene Bopo. Dadi sing sak benere sing tak pangan kuwi mau menungso dudu kewan. Ya ngerti kuwi manungsa kang lagi ndresel gening aren. Oh, ladalah ya. Yen ngono wiwit dina iki seksena bapakku wis jeleh wis ora arep njaluk pangan ya kuwi padas curi klikaning kayu gapok aku nanging njaluk pangan daginge manungsa lan aku njaluk ngombe getih manungsa Bopo. Lah tak kados pundi Adi Guru. Wangunipun Bathara Kala menika tuman sareng sampun ngrasaken daging manungsa. Inggih Kakang. Ya ya. Bathara Kala arep dikaya ngapa sira iku putraku to Atmajaku. Paribasan anak pol wajibe bapa kang pinangka dadi pradah ya wis tak idini yen menawa sira bakal nyuwun daging manungsa nanging manungsa kang pinangka dadi panganmu ya kuwi wong kang nandhang Sukerta. Oh dadi panganku kuwi wong kang nandhang Sukerta. Iya. Lah banjur wong kang nandhang Sukerta kuwi wong kang kepiye bapa? Ya ngerti ya. Lan mirengno sepisan ya kuwi bocah ontang-anting tegese wong ndek anak mung sija ora ndek tunggal kuwi dadi panganmu to dadi bagianmu. Oh iya. Ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Lan kaping pindhone kang kena dinarani bocah kedana kedini utawa kedini kedana tegese wong ndek anak cacahe loro lanang wadon utawa wadon lanang kuwi ya dadi panganmu. Lan sak bandure kembang sepasang tegese wong ndek anak loro wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu lan sak tulise yen ana wong ndek anak loro lanang kabeh kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya rakyat ngestokake dawuhe Bapa Guru lan banjur wong ndek anak telu lanang kabeh kang kena dinarani gotong mayit ku yoga dadi panganmu yen ana wong ndek anak telu wadon kabeh ku yoga dadi panganmu. Oh ya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru yen ngono panganku calone akeh ya Bapa. Iya kuwi ana tunggal meneh ya kuwi bocah sendang kapit pancuran tegese wong ndek anak telu wadon ana tengah lanang ana mbarep lan ana ragil kuwi sendang kapit pancuran yen pancuran kapit sendang ndek anak telu lanang ana tengah wadone mbarep lan ragile yoga wadon ku yoga dadi panganmu. Oh iya ora ngestokake dawuhe Bapa Guru. Banjur isih ana tunggale meneh Bapa. Iya isih. Ya kuwi
kang dena dinarani Pandhawa Pendhawi tegese Pandhawa ndi anak 5 lanang kabeh yoga dadi panganmu yen Pendhawi tegese ndi anak 5 wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya ora istake dawuh Bapak Guru. Lan mengkene nggih Bathara Kala yen menawa sira wis nyumurpi manungsa kang nandhang Sukerta kuwi mau kena mbok pangan. Ning yen nganti si bocah kuwi mau diruwat bilangi mula Sukertane cara-carane tetanduran wis dipageri, carane wong loro wis digoleki tamba, kowe ora kena ganggu gawe. Oh. Dadi wong kang nandhang Sukerta mau yen wis diruwat ditanggapake lan diwacake buku Murwakala, carane wong loro wis digoleki tamba, carane tetanduran wis dipageri, aku ora kena ganggu gawe Bapak. Ya mengkono nggih Bathara Kala. Oh iya. Yen ngono aku arep golek manungsa sing sajak sepun nyepelake. Ya anak sing wajibe diruwat ora gelem ngruwat tetep dadi mangsanku. Yo syukur sekedi jumurung yen ngono aku njun pamit Bapak mengko dhisik. Sira aja sesungguhmu kaslak muluk mung milik barang kang wis samelok. Kowe mengko kena mangan manungsa kang nandhang Sukerta kang durung diruwat nanging nggonmu mangan ora kena mbok pangan urip-uripan kudu mbok sembelih luwih dhisik. Kula dina iki nyoh tak wene pusaka ya Bedhama Paesan nggon golek pangan ing Ngarcawata ya ora tak tampa tangan loro Bapak. Malah Adi Guru. Lugunipun paduka anggenipun paring tededan kaliyan Bathara Kala wau estunipun kekathan Adi Guru. Mangsa wong duwe anak siji dadi panganing kala, duwe anak loro dadi panganing kala. Wong duwe anak wadon tentalima dadi panganing kala. Malah dalah mongko jaman samangke menika sedaya sami nuwun dhateng dawuhipun wajib kagungan putra mboten perlu kathah-kathah. Depkap kalutahe Dika amrih bangun keluarga sageta bagya mulya kok lajeng padha ngaten. Lajeng kados pundi malih Kakang badhe kados menapa? Bathara Kala menika anak kula. Monggo anak polah menika tiyang sepuh binangka dados prajaling dipun tingali polahipun si anak menika leres menapa mboten? Menawi leres menika tiyang sepuh namung tutwuri andayani menawi menawi lepat menika. Wah. Boten kados mekaten Adi Guru. Sak menika mekaten kewala Kakang. Kula sampun paring dawuh kaliyan Bathara Kala. Najan tiyang nandhang Sukerta dados panganing Bathara Kala menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten kenging ganggu damel. Lah lajeng sinten dayang saged nindakaken para kala tapi kula wit timur ngantos dimeni jambul kula dereng nate pengawuniani Kakang kados pundi? Sak menika paduka kula aturi mrepek Kanjeng putra pun Bathara Wisnu ing sumados paduka dawuh dados dalang pengruwatan. Wados ngruwat kayan saguing Mala Sukerta Kakang. Mekaten kepareng paduka Adi Guru. Inggih Kakang. Kaya menika kula titip siungipun Bathara Kala kekalih menika paduka paringaken Puramaya Dini ampuh anggunjali. Sumados dipun damel pusaka pulanggeni kayan Kyai Jalak Ngoceh menika menawi benjang wonten tumapaking Baratayuda Jaya Binangun menika ingkang gadhah pusaka menika pratamtu sampeyan adusungipun Bathara Kala piyambak. Oh nggih. Ngaku stakaken dawuh. Ning ati kula nyuwun pamit badhe tumrap Ngacapada. Inggih mboten nawung ndek. Wah, dalah kae. Picuh wae.
Kanya para panom yuk kumulung ing sata kura kambahku nggih Won mangke Siwa Narada katingal sumengko pengak Bajra wonten wigatos menapa wa kepareng kula badhe nyadong dawuh inggih Siwa Narada kula kepareng badhe nyadong dawuh wonten wigatos menapa wah aku anakmu lanang Bathara Bayu nyadong dawuh Siwa Narada lah dalah ngerti ya nggir anakku Wisnu Brahma lan Bayu padha ndak timbali ngadhep marang saking wadina iki ngerti ya iki mang Bathara Kala ki munggah nyang Kayangan Suralaya lho Bathara Kala minggih dhateng Kayangan niku wonten wigatos menapa gadah panjem menapa niki gadah panjem menapa kadang kula Bathara Kala kowe ngerti dhewe ya nggir siji Durga loro Bathara Kala ki janji munggah nyang Kayangan wis mesti bakal rusak tatanan Kayangan Suralaya ya nggir iki mau Bathara Kala ki nyuwun pangan daging menungso nang yo adi guru kok ngelilan kuwi gek kepiye ora ya bener sing diparingake bocah kang nandang Sukerta ning keladuna kowe ya isih kene to nggir Brahma lan Wisnu bocah Sukerta inggih kula tasih kemutanmu atos larun tanganting kedana kedini pendha-pendhae kula tasih lah ngerti yo nanging najan Bathara Kala dililani mangan manungsa kang nandang Sukerta lamun ta wis diruwat Bathara Kala ora kena ganggu gawe. Mula dina iki keparing adi guru jeneng kita Wisnu kadhawan pinangka dadi dalanging pengruwatan. Lho, kula dipun dawuh dados dalang pengruwatan. Iya nggih. Wah, dalang pengruwatan menika mboten gampil ya kedah nggih. Gadah gongso ringgit. Kanca komplit wis aja semelang perkara gamelan maeng wis engko nganggo nggone anakku lanang catur nugraha selok wis ora bakal nguciwani. Krawitan wis nganggo Nugroho laras kelaitane anakku lanang catur nugroho wis berkas tenan. Oh nggih menengan mboten langkung stokaken dawuh. Nanging nggih najan sampun wonten gongso ringgit kraitan komplit kala mangsen pun dalang menika sok mara jejak menika kedah gadah serati menika mboten nyentang pengender kayan pengendang kedah kadal ya wong. Oh ya saiki lho karepmu piye sak menika ngaten. Ingkang kula aturi dados pengendang menika prayoganipun Siwa Narada. Wah, ya aja naki wong tuwa mbok kon ngendangi piye to, Guys? Wah, mboten nambah sepune pun mboten mantra-mantra jebles kados Pak Slamet nih sampean niku. Ya sange tak ngendang sak gadhe-gadhe. Aku ya. Lah ingkang dados pengender menika rening widodari mboten wonten saged ngender. Lah banjur sapa ingkang saged ngender menika mung Kakang Mas Bromo. Sakmenika paduka kula aturi dados pengender. Kula kemawon Kakang Mas. Wah, lah aku wong lanang mangke dados wanita. Lah aku dandan wong wadon. Inggih. Ya sak karep mengko tak kemawon. Aku tak nganggo sandane mbok dolok wis ora apa-apa. Lah nggih pun. Wah, lah aku dicapuk apa aku tak dadi pengegong wae aku. Sak orane wong ngegong cedhak sajen. Wah, ya aja ngono. Bathara Bayu tak dadake juru pambikane laku. Kowe iku ngaku bocah tuna bapa tuna. Dan kepethuk Bathara piloronen ajaran. Ya yen ngono njaluk pamit dhisik aku. Wes saiki ngene ngen. Mung wektu ndang dandan aja nganti ngawis tanane wong nek ora ganti rupa ngundak kadenengan dene perkara iki meningaten monggo gantos busana Siwa Narada Kakang Mas Bromo katur ngagem cara wanita lho Kakang Mas ya aja semangko tak nganggo sandal wadon monggo enggak gantos busana wae iya enggak ganti sandal.
Pak Kusnu ganti sandangan. Wah, jan bagus jan wis kaya Dewandara tenan. Inggih Siwa Narada. Sakmenika rening sampun gantos busana kedah gantos nami. Mengkono nggih. Sakmenika Siwa Narada kula aturi ngagem asma inggih menika Kyai Kalunglungan utawi inggih menika Kyai Panjak Telek utawi Encek Enggel. Loh, kok Panjak Telek Encek Enggel iki tegese piye? Panjak Telek menika menawi wonten buntelan sok kala mangsanipun melek. Lajeng lan aku Siwa Kalungan nggih menika sampun ngaten kemawon. Lah kumbantu mbok wene jeneng sapa Yayi? Kakang Mas Bathara Brahma kula aturi ngagem asma inggih menika Nyai Sruni awit pengendar menika kedah tintinganipun seru tur muni dados dalang menawi badhe njantur kedah mireng tintinganipun nggih ya saja semelang. Aku nek ngendhe tak griming terus saja semelang kowe ya Yayi. Lah banjur Wisnu nganggo jeneng sapa ngger kowe? Kula badhe kantos nami Kyai Dalang Kandha Buwana nggih dalang sejati. Ayo. Wis jang wae nggak tumurun ngarca padha ngruwat sagung Mang Sukerta nggih. Monggo swawi kula dherekaken pun. Sikro kang para tumingal prang campo samya ngedali ler dadeti leting kodho kanyengkung manguncang niti adalah Durung sawetara anggon kumiling meh jangkung upati manungsa kang nandhang Sukerta ikono satira kakah perkasa sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa. Loh, Tuna Bapa. Iya. Kowe werdine piye? Tuna tegese rugi, bapa wong tuwa rumangsaku rugi dilarake ibuku Surati nunggon bapakku. Mergo aku ana jroning kandhutan iblis tinggal mati bapakku. Wah, ladalah iya. Anjur sira jeneng aku Bathara Kala. Melek netramu bala kopokmu aku ya kuwi. Muring ngacep padha bakal golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe kuwi bocah unta-anting. Tunggak ngaren tegese kowe anak ijen ora ndek tunggalan kowe lairmu wong bapak wis mukaning pati mula kowe dadi panganku. Yen ngono ku arep bathok karo ya tak pangan dina iki janjian kok cetak kok suwek telakmu cetak badhe ngosi wae. Wah!
Waduh, aduh. Bola dalah. Kae mau ketok elo malame bareng tak cakot ketrat-ketrat kaya nyokot relung tuku rambal kabeh. Iki ana menungso ngaglah malang kadakno ngarepku sapa iki? Yen kowe takon marang aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kamatuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik wae to iki. Kok gek menungsane mamneh ora edep. Najan dadi dene nangis beda menungsane. Weh, kowe sapa Bathara Kala? Lah kowe Bapa Tuna ki ordine piye? Bapak. Tuna rugi bapakku mungsa rugi ndi anakku mung siji ora ndek tunggal. Ah, ya ngono bocah nak gagah dina iki kowe. Wah. Wes arep entuk pangan wong loro wae. Sida urung iki piye iki? Ya ngono aku arep mbacutke lagu.
Aku miring tambang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta binandunging karna. Ing tugu Kulan Rama nawan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu. Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsan ya ana katumur nyarta dat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku. Kula nuwun kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang. Mengko dhisik sira iku pawongan saka ngendilan sapa kang dadi aran. Nggih, kula nami kula Jaka Sondong, kula wingking saking negari ing Medang Kamulyan. Kula menika putranipun putra mantu Sina Prabu Darma Pikukuh. Nggih, kula pun demahe kocret, kula menika tukang nggih menika ngopeni kepeng, nggih nyacah, nggih ngompor. Nggih ngerok. Iya. Lah nuwun sewu menapa menawi niku asma Bapak Kyai Dalang Kandabana iki dalang sejati. Iya kok kowe ngerti nggih menika sampun kondang kajana priya. Iya kok sik ditepungake karo aku iki tukang pengendang. Ha nggih, kowe arep ngopo? Nggih, sowan kula mriku dipun utus kayan Sinun Prabu Darma Pikukuh supados kadhawan pados dalang. Awit Sinun Prabu Darma Pikukuh menika dipun suni senjata pitulung dumatengipun Bapak Juyatno kan Ibu Martini menika kagungan putra gangsal setri sedaya menika badhe nyuwun dipun ruwat. Mila Sinun Prabu Darma Pikukuh lajeng utusan kayan kula pados dalang pengruwatan. Iya mengkono bener. Ya iki dalang iki dalang pengruwatan. Kowe arep nanggap karo dalang nggih. Lah probionipun kinten-kinten pinten? Wis penting ora angel dalang wis penting kowe anggen mbok wene cengkir wis gelem blak. Kok cengkir niku gek pinten truk cengkiripun lho. Pirang truk apa nggo nguruki cengkir tegese kenceng pikire nek pancen wis madhep mantep kuwi sak karepmu nek ngaturi dalang. Wong nggih sampun kencenge pikir saestu menika. Ya. Lah tanggapan pinten? Wis ora sah ndadak angel dalang iki. Saya dalang pengruwatan ora kena dinyang. Dadi ya mergo dalangku ki jiwane ki sithik ya didem sithik, oke ya didem. Oke. Oh nggih. Nggih nek mengoten manut. Nika kula mampun dipetani panjer 50 juta niku. Wah lha kok kaya menangke witekne kok nggih beto sak rombongan komplit kados ngoten awan campur sari. Ya sekurangane kok nek ban ya nggih. Bo nek ngoten monggo ingkang kula dherekaken rawuh dhateng negari ing Medang Kamulyan ya ngono ayo aku dudu negara Medang. Monggo suwayu kula dherekaken Kyai Dalang.
Dan sembani ring kapurpa risang murbeng mawe buka saratku yang kanan Inggih punika gemlaring ing padukuhan Tugu Rama ingkang kalebet Nawangan Pacitan Padukuhan Tugu saklangkung Gemari Pakarta Tata Raharja mirah sandang sarta pangan Dalane pating palengkung banyune pating careweh parandinan dadosaken makmur sedaya para kawula ing Tugu Rama inggih sinten ingkang kepareng pinak lenggah. Lah punika nggih. Nyanipun Bapak Juyatno sarimbit kangkeng garwa nggih. Nyanipun Mbak Martini miwah kadhakaken saya para putra gangsal. Anggenira prapta wonten ing negari Medhang Kamulyan sawan ngasanipun Sang Prabu Darma Pikukuh. Bareng ngantos Mbawacana kasarep swanira inggih Kyai Dalang Kandabana inggih dalang sejati ingkang kadhakaken dhateng sedaya para prajangga sawetawis lenggaira Sang Prabu teka kaya mangkono wijining pangandika ingkang dene kawya sing lisan
Bremara remang swamung ambreng kati karonaning kaswasa haning marga memalatku risang kondo astratmu ojo mengkoto putraku mantu Joko Sondong nggonira ingsun daeng padi dalang penguratan apa santuk gawe Joko Sondong nggih lho nggih sinulistunipun mundi pangestunipun paduka ingkang sinuwun menika sampun angsal damel menika Kyai Dalang Kandha sampun kula dherekaken rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan ya yen mengkono syukur sekedhi jemurung mangke to syarat dipun tepangaken kula kepareng badhe nderek tepang gladi wanuh menapa les paduka menika ing asma Kyai Dalang Kandha inggih leres pangandikanipun Sinuwun Prabu Bilih kula menika pun Dalang Kandha inggih dalang sejati menapa leres paduka menika ingkang judul Sinuwun Prabu Darma Pikukuh inggih leres kula menika Prabu Darma Pikukuh lugunipun mekaten Kyai Dalang pramila panjenengan kula suwun rawuh wonten negaring Medang Kamulyan mriki lugunipun kula dipun tangising kayan inggih menika tasih klebet kawula klebet wewengkon ing negari Medang Kamulyan inggih menika nyanipun Bapak Juyatno kayan Ibu Martini menika rawuh wonten ing negari Medang Kamulyan nganti putra gangsa sedaya menika estri menika miturut saking keparingipun Bapak Juyatno menapa dene keng ramanipun inggih menika Pak Timan menika rening tiyang Jawi menika ampun ngantos sok nilaraken adat Widiwidana wiwit jaman simbah-simbah rumiyin menakaten menawi kagungan putra gangsal namanipun Pendawi syaratipun dipun ruwat supados icamara sukertanipun ing pamripun tembe tansah minantu ing karahayon katentreman kamulyan salami-laminipun ya menika keparenga kula badhe nyuwun senjata pitulung kula aturi ngruwat dhateng putranipun Bapak inggih Bapak Juyatno dene Ibu Martini inggih mboten langkung setaken dawuh inggih Bapak Kyai Dalang nyan kula suwun rawuh wonten ing Sudong kula mriki kula badhe nyuwun pitulungan dhateng paduka rene kula menika inggih mboten badhe niraraken dhateng adat Jawi awit kula menika tasih tunipun tiyang Jawi monggo miturut jaman simbah-simbah rumiyin menika katerusipun menawi gadah anak gangsa atau setri sedaya menika sanatipun dipun ruwat badhe kados menapa badhe kula lampahi dinten menika pramila nyan kula suwun rawuh wonten ing Sudong kula mriki kula badhe nyuwun kula aturi ngruwat dhateng nirmalipun anak kula supados kula kayan garwa kula ibunipun genduk semrambahipun anak-anak kula ngantos dumugi sak turun-turun kula turun-turun ibunipun tansah manggya Teguh Rayu Widodo pinangan panjang yuswa agung rezekinipun inggih menawi tetela mekaten keparenga badhe kula miwiti kula badhe maos inggih menika wedha Purwani dumadi utawi wedha tulak balak keparenga kula aturi midhangenaken Siwa Kalung enten apa Kyai Dalang kelire apa wis sampun keliripun kula jaring katinjing wapun komplit pun kantun monggo kula aturi nindakaken anggenipun badhe andalang ya syukur segedi jemurung yen mengkono aturana marang kabeh para prajangga kang supaya kene ya kuwi ngake ayak-ayakan Siwa Kalung nggih monggo sederek kula para prajangga aturi ngaken ayak-ayakan kemawon Oh, oh,
Aum awi genam swastiastu namasidam siparatu tadastu hasdo tabik-tabik risang tabik sun angidung kidungku si banyak dalang ing endi nggonira lungguh radosa padha kumitir ametring singa prajnana anggo pita narawangsa gendere pinathet barang menyaring prasoda sira kakiatangiya ngadeka ning ringin sungsang amrango ampel gading tugelen karyaning sanggar sanggar-sanggar panguratan ujar ala panguratan tindak luput supataning para werda kaki ngruwata mala sukerta ngruwata sagunging raga gelah tlutuh 73 rinuwat brasta sirna lungguhku sangga buwana telapakanku pakuning bumi geboku hewang nagaraja dene kelirku sang Tejamaya gawangan sang Retnabara plunturku sang Alimengan blentongku sang Surya Praba sang Hyang Guru kang mriksani widodara kang gameli widodari kang nindeni kang nonton padha katon kang tinonton ora katon amawi genam astunama sidam wong wilahing ana geni saka wetan putih rupaning geni apa karyaning geni Ambrasta Durga Kala Sirna suh brasta dening geni kang saka wetan kang awujud putih wong wilayah ana geni saka kidul geni kang rupane abang apa karyane geni Ambrasta marang Nirmala Durga Kala Sirna kabrasta dening geni kang saka kidul wong wilayah ana geni saka kulon kuning rupane geni apa karyane geni Ambrasta marang Durga Kala Sirna sipating memala Ita musta kabrasta geni kang saka kulon kang rupane kuning dini geni kang saka lor kang wujud ireng apa karyane geni Ambrasta loro sipat Durga Kala Sirna kabrasta geni ireng kang mapan wonten ler wong wilayah ana geni ana tengah apa rupane gening miku bisa Ambrasta marang sipating lolo Durga Kala Sirna saking kabrasta geni kang saha tengah sawetawis Kyai Dalang kandha bena anggene Mas Mantram Sabdi dereng ngantos simbah pangandika dadak sakala praptaning Sang Hyang Bathara Kala aku sing teka Kyai Dalang ta Kyai Dalang mandheg dhisik sira iku swaku Bathara Kala darbe karep apa jeneng kita prateng ana pengarep aku ya sak temene aku mengkene tekaku ana ing Pedukuhan Tugu Rama kene aku iki mireng tambang rawat-rawat ujaring bakul sinayembi wara miwah pawarta binandunging karna jaring asmane nyanipun Bapak Juyatno anggone anggaro Ibu Martini kuwi kadurungan utawa kagungan putra 5 tur wadon kabeh mongko mitur pengendikane Bapak Guru kuwi kena kang dinarani pendawi kuwi dadi bagianku dadi panganku dina iki bakal tak mangsa putrane Bapak Juyatno melek netramu bolonga karnamu putrane Bapak Juyatno Ibu Martini iki mau wis tak rawat wis tak ilangi mula sukertane wis ora kena ganggu gawe merga cara-carane wong lara wis tak blake tombo carane tetanduran wis tak pagi lho apa mbok ruwat iya panjang wah lha ngono kalah dhisik tetaku
Bapa pandamya kumulwing tata kula kambahku nggih ya yen ngono aku kalah dhisik tekaku karo Kyai Dalang saiki tutuk nomne oleh mundayen pancen kuwi dalang pinter dalang waskita saiki wacakno tulisan kang ning awakku yen kowe bisa maca tulisan kang ning awakku padha kowe tanggep sedulurku tinemu tuwa. Yo yen mengkono tak wacake tulisan kang ning awakmu yo tulisan kang ana awakku coba wacan mboko sawiji. Yo kuwi tulisan kang ning bathukmu kuwi kena dinarani tulisan purwaning dumadi tegese dumadine Bathara Kala. Utawa laire Bathara Kala sto sejarahmu Bathara Kala. Lho dumadi kutha lairku kuwi larah-larahe kepiye? Mangerti nalika dina kang wis kapengker. Pukul Bathara Guru nganglang jagat kelan Bathari Umaranti nite Lembu Andini. Nanging sang Wang Guru sakdurunge nite Lembu Andina ning Mega Malang dheweke kepengin Cumbana Saresmi kelan Bathari Umaranti nanging Bathari Umaranti ora gelem nuruti apa kang dadi brantane Kulun Bathara Guru satemah nibakake kama. Kula dinarani kama salah tinibana telengi samudra kinebur kelan para jata ora bisa lebur tumpur malah dadi manungsa ya kowe kuwi Bathara Kala. Oh mengkono Kyai Dalang iya. Banjur Bathari Umaranti sedhakake kelan Kulun Bathara Guru nganti saged aden wujuding rangseksi kaparingan jeneng Bathari Durga. Banjur kinen urip ngladeni dadi bojomu Bathara Kala. Wah nek ngono bojoku Bathari Durga sisane bapak nek ngono. Ya ya kudu lakone kowe mengkono. Ya lah nek tulisan kang ana ing dadaku iki tulisan kepiye kuwi kang kena dinarani sastra pedhati utawa sastra pinedhati yoga Rajah Kala Cakra. Kang unine mengkene ngotha Bu, kang unine mengkene Yama Raja Jaramaya, Yama Niramaya Silapa Palasiya, ya Miduru Dumiya, ya Dayuda Dayudaya Siha Mamasiya, Siha Caya Siha, ya Midasa Sadamiya. Kowe wardine kang marai nang saya ilang kluwanira, kang marai dosa sumingkira sira, kang marai luweh marakana, kang marai mlarat nyugiyana. Oh, mengkono Kyai Dalang. Iya. Lah niki geger kuwi ana tulisan apa? Gegermu kuwi ana tulisan caraka balik kang unine ngatha Bagama Nyaya Jada Palawa Satada Karacanaha. Iki caraka balik kang unine ngatha Bagama Nyaya Jada Palawa Satada Karacanaha ya mengkono. Lah werdine piye? Ora bisa diwerdikake mergo tulisane wae kuwalik. Lah supaya bisa diwerdikake kudu diwalik maneh kang supaya bisa muni. Ya kuwi ana Caraka Datasala padha jaya lan mangga Bathara. Lah kuwi werdine piye Kyai Dalang? Ana Caraka ana wis ngarani Caraka tegese utusan utawa titah kang urip ana Madyapada kuwi ana Caraka. Datasala data tegese rebut sawala bener. Mula sipating wong urip ana ing ngalam padhang utawa alam donya ya padha tumindak sing bener, sing temen, sing suci. Awit wong nandur ngunduh tangan nyarun nyilih balikake. Ana Caraka Datasala padha jayanya, padha sing ngarani jayanya pengpengan. Tegese wong urip ngono aja kok ngendhalake sekti mandra gunambek adika adiguna nanging manungsa urip kuwi bisa ngendhalani marang sedulur patang prakara. Kang wujud abang ireng kuning putih utawa alu amah supya marah lan mutmainah kuwi mau. Lah yen mangga Bathara, ma tegese sukma, ga tegese raga. Yen sukma oncat saka raga ing kono dadi Bathara dadi bathang. Wa yen manungsa urip tumindake bener. Paripatane kaya dene pamane mungguh macan mati ninggalo lulang. Gajah mati ninggalo gadhing, manungsa mati ninggalo asma kang arum. Oh mengkono Kyai Dalang ya pancen kapara nyata. Ya yen ngono
banget manarimaku. Aku sumangsa mbok wenehi tombok wedharake. Mbok wedharake tuwes sangkawani awakku saiki opahku ora duwe ya mung iki bedama iki wis tak nggo opah ya wis ora dadi duwe pengopah aku ora njaluk duit trimo bedama wis ora tak gawe abot ya wis aku wis ora ndi bedama ora apa-apa yen ngono kowe tetep tak aku dadi sedulurku tuwa Kyai Dalang wis aku mbangun miturut sakreh perintahmu yen kowe mbangun miturut kowe ora kena ganggu gawe manungsa kang nandhang Sukerta Gelmora. Oh iya, kowe kudu tumindak sing temen sing jujur sing suci. Ya yen ngono aku arep njaluk sajen olehmu Dalang, kowe arep njaluk sajen apa? Aku njaluk sajen sego goreng kung kuwi tak jaluk. Lan aku njaluk tumpeng werna 3 ya kuwi tumpeng rajek wesi, tegese tumpeng sing diwenehi dom to dicoblosi dom kuwi tumpeng rajek wesi. Banjur aku njaluk tumpeng kendhit, tumpeng sing di garet karo injet ditutuli langes kuwi tumpeng kendhit ku ya tak jaluk. Lan aku njaluk tumpeng robyong, tumpeng sing diweni janganan diwendhok kuwi tak jaluk. Ya kuwi nyatane ya wis diwujudake kersane Bapak ing kagungan dalam yo nek arep mbok jaluk-jaluk ya. Lan aku arep njaluk mori putih sing mbok nggo Kyai Dalang tak nggo bebetan, tak nggo sorban. Ya tak wenehake nang kowe kudu ngerti maknane mori putih tegese kowe. Kudu sing suci sing putih aja nganti duwe watak kang ala kaya dene mori. Ya aku tak temen suci ora bakal ganggu gawe manungsa ning Arcapada. Iya. Lan aku njaluk tebok iki tak nggo lumban segara kidul. Ya wis paripurna jaluken. Aku ora bakal menggak. Ya wis matur nuwun aku wis mbok wenehi sajen sarepane sajen iki ya saku banget panarimaku ya Kyai Dalang. Ya nang iki aja pati-pati ngganggu gawe marang kesugengane Bapak. Juyatno sekayan garwa sumrambahing para putra ngantening turmat. Ya saku ora gagah aku mamel ndongakake Bapak ing kagungan dalam sak kukuban tansah mangya widodha ning sambikala. Weh lah kaya napa kowe? Bapak Kyai Dalang ana wigati apa Bathara Kala? Nalika semana aku wis diparingi dawuh karo Kanjeng Rama Pekulun Bathara Guru yen ana wong duwe perlu luwih nanggap wayang. Ing kono ana wong wadon babaran kuwi jenenge bocah Wahana, kuwi bocah tiba sampir kuwi dadi panganku. Mula dene tak pangan. Yen arep mbok pangan sak karepmu ora bakal menggak. Ya mung ngene. Dae Papa Guru kena mangan iku kudu tak sembelih luwih dhisik. Ula aku ndilih bedama kupaesan sing tak nggo opah olehmu Dalang, tak nggo mbelih bayi iki. Aku ora bakal nglilani. Mergo kowe ndilih bedama njenengan arep mbok nggo nganiaya bayi kang tanpa dosa. Lah njur piye sing kok panarep ngemploy ora bisa mangan iki. Ya saiki tak wenehi cara saiki ijol-ijolan bae. Bayi tak jaluk bedama paesan tak balek karo kowe. Puluh kowe ndiya bayar mangan ora bisa nek kowe wis nggo bedama paesan mbok nggo golek menungsa laene bisa kelang. Ah yen ngono ya ijolan. Bathara Kala ana iki apa Kyai Dalang saiki ngerti yo. Yen ing desane kono ndelalah ana wong nanggap wayang, ndelalah ana bayi babaran. Mula syarate kudu diwenehke kan Kyai Dalang gen diwenehi jeneng, gen disuwuk
karepen aja nganti dadi bagiane Bathara Kala. Oh iya, yen ngono bener pangandikane Bapak Kyai Dalang. Yen ngono aku njaluk pamit Kyai Dalang, aku bakal nuting aku. Ya tak sawani basiku bayo nang apa sulungmu. Oh, ah. Bapak Kyai Dalang, aku sing sowan Bapak Kyai Dalang. Bapak Kyai Dalang, aku sing sowan mengko dhisik sira iku sop. Aku Bathari Durga. Aku kala lumur aku sing tunggu sumur Kyai Dalang. Kowe arep nyuwun sajen apa Bathari Durga? Ya Kyai Dalang aku njaluk. Ya kuwi jarik sing werna pitu kuwi bakal tak jaluk. Ya nyatane iki wis diwujudake marang nyanipun Bapak Duyatno lan Ibu Martini yaran mbok jaluk-jaluk tak lilani ning kowe aja pati-pati ganggu gawe marang kesugengane Bapak Duyatno sekayan Garaputra. Gelem apa ya aku ora bakal ganggu gawe lan aku njaluk ulung supaya bandar pekarangane Bapak Duyatno tansah aksana karben tansah kali sing panggodha pangencana dinggana dilenggana bisa ayem tentrem bisa ngrejekake. Ya Kyai Dalang ya. Sak ora bakal ganggu kae. Ya aku kala lumur sing tunggu sumur aku njaluk sajen Pak Dalang. Kowe arep nyuwun sajen apa? Aku njaluk bangsane ber-beran kaya to. Pitik sak jodho, bebek sak jodho, dara sak jodho. Lan lele sak jodho tak jaluk kabeh. Ya iki nyatane wis paringake marang Bapak Duyatno wis dikompletake sajengan mbok jaluk. Ya matur nuwun ning aja ganggu marang ing kagungan dan Bapak Duyatno sak keluarga lan kowe kudu sumingkir saka ing bandar perkara. Ya aku nyuwun pamit. Aku ya nyuwun pamit lho Pak Kyai. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir bincanging alis. Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan nggih Bapak Kyai Dalang. Inggih Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Pak Kyai Dalang. Mengko dhisik sira iku sapa nggih? Nami kula Kyai Mong, kula Nyai Mong. Kowe arep njaluk apa hormat? Nggih, sowan kula menika badhe nyuwun inggih menika sajen kados to jarik lurik ajeng nggih ngemban anake mboke gembrot niki. Ya tak lilani. Payan kula nyuwun sajen Pak Dalang ing bangsanipun kados to entong irus pirantos pawon iki nggih kula jaluk. Ya kuwi ya wis diwujudake nek mbok jaluk jalan nggih matur nuwun. Kayan kula meling menawi kagungan putra alit menika menawi pendak otonipun nggih dipun syukur dipun mong-mongi semados menika ngertosi kayan kula le mbok wedok. Nggih menika sedulur kakang kadhare getih puser Kyai Mong Nini Mong niku nek dimong-mongi sok ngewang-ewangi syukur purun prihatin purun dipasani. Wah, tentu saged mulya sugengipun ing tembinipun. Tur dados mularis saged lantip penggayanipun. Ya. Nggih mengkono-mengko ndak aturake marang bapak ingkang mengku gawe. Nggih. Matur nuwun. Lan kayan nang kula aturi priksa menika nek wonten to bayi atase bayi ceprot bal air kok njen guyu niku sak temene sing ngeliling niku kula le mbok wedok niki.
Apa mengko nggih. Mila kula nggih meling nek enten bayi bubuk nika ampun ngantos sok diambung. Kita ngambung bayi niku ngambung mbok ecole niki. Nek mboten mendak kula tempiling lho iku lho. Ya tak aturake marang warga kene kabeh nggih lah. Dadi nek bayi bubuk ampun diambung. Kok kleru mbok ecol sing diambung kok. Ya ora. Ya yen ngono tak aturake warga aku dukuh tugu. Rama kene nggih matur nuwun. Ngoten kula nyuwun pamit Pak Kyai Dalang kula nggih nyuwun pamit Kyai. Ya tak barang puja manta bae. Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan mengko dhisik sore iku sapa iki? Estunipun kula menika nanipun Kyai Danyang utawi Nyai Danyang ingkang cikal bakal dukuh tugu mriki. Kula sowan kula badhe nyuwun sajen. Kowe arep nyuwun sajen apa kula badhe nyuwun sajen menika klapa ingkang sampun thukul menika namipun cikal. Ya yen ana dalan yen ora ana kowe sing gendhi pangapura. Nggih Kyai Dalang namung kula meling. Menawi sanak sederek kula ing tugu ngrama mriki menawi gadah perlu kemawon menapa kewala kedah kula aturi sambat dhateng kula ingkang cikal bakal ingkang bebodro ing langkung miyin. Mapan wonten ing dukuh tugu mriki. Ya tak aturake marang warga aku ing dukuh tugu kene nggih. Adi kula reksa tak keparipun tansah mangga widodha wilujeng menawi purun sambat kayan kula. Syukur menawi purun ngresiki inggih menika papan panenggan kula tansah bingaraos manah kula. Ya syukur sekedhi jemung. Nek aku tak dalem tansah ayomana nyanipun Bapak Jiyatno sekayan karo mandhaping putra tekane turun matur nggih. Tetep layomi. Mah para kula nyuwun pamit badhe wangsul dhateng papan sekae Kyai Dalang. Ya tak sami kasih. Bapak Kyai Dalang aku sing sowan sira iku sapa? Aku Kyai Sapu Jagat. Kowe arep nyuwun apa? Aku njaluk jarik poleng bakal tak nggo bebetan. Ya yen kowe pancen njaluk jarik poleng nyatane iki wis diwujudake, tak wenehake nang aku njaluk senjata pitulung marang sira. Njaluk senjata pitulung Sapana Bathara Kala sakwadya baling karepen sumingkir saka Banjar pekarangan nyanipun Bapak Juyatno ya rakyat ngestake dawuh. Mangkita nyanipun Sinuhun Prabu Darma Pikukuh sumawana nyanipun Bapak Jiyatno miwah Ibu Martini rening sampun paripurna anggen kula nuwun idhah paduka kapuring ngruwat dhateng putranipun Paduka inggih menika ingkang setunggal genduk inggih menika genduk Uyung Udyah Pratiwi kaping kalih genduk Ratna Ajeng Pratiwi kaping 3 genduk Amina Isa Putri kaping sekawan genduk Habibah Watul Patin kaping gangsa genduk Raya Kaira Patiah Aba menika sampun kula ruwat mula panyuwun kula sak penger kula nyanipun Bapak
Diano sak kukupan tansah manggya teguh rayu widodone ring sambikala. Tansah kalisong pangrencana sageta geduken muka ingkang ginau sageta mulya sugengipun. Inggih Bapak Kyai Dalang kula tansah ngamini menapa dados mangandika paduka Bapak Kyai Dalang kayan Bapak Timan kayan karo tansah awet anggenipun momong putra ayah tansah dipun paringana awet rasa inggih sangajengipun nuwun lening sampun paripurna kula badhe wangsul dhateng papan sekali inggih putra aku namung ndhekaken raja inggih namung ndhekaken raja Kyai Dalang sak jengkar paduka sak kukuban sak inggih menika berkatanipun tansah manggih widodо kalih sing pangrencana samarga-marga Kyai Dalang inggih matur kengingipun nuwun Bapak Kyai Dalang. Sapa iki Satya Gagah Perkasa aranku Kyai Sapu Jagat kowe sapa Aku kala ngadang sing tunggu latar aku njaluk sajen no tampano ta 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 Aduh, aduh, ah, kabeh do entuk sajen kok omahku entuk sajen iki piye iki ora ketang gedang-gedang ora apa-apa ayo janjaku rambak sajen takon sak plotot ta mudhot takon tutun